Aku ora duwe mung sarwa susah.
tetep tresno lahir batin mung jalaran papisan dipaksa omah-omah wong tuwane tresnaku ora bisa ilang marga kelingan ireng manise apa isih ana apa wis katindih praharaning lakon apa isih kok simpen sayuta aksara keguritane tresna apa isih ana sulaman katresnan sing yen tak rajut coba wedar no kabeh aja samudana nyingetake kenyataan aku lan kowe nate bareng ngrocek katresna sukma medar sumpah sing dudu pasema apa isih ana reroncene kembang sulaman katresnan apa isih kok simpen geguritan tembang lelakone asmara matur suwun Kang Parni monggo Pak Juli Mas Juli monggo sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gerih tenolang klopo abang ijo warnane saka bohong nyatane ora worong wong kang sombong langgang-langgang nggih ampun katalumpen lur tanggal 1 wulan 7 Bapak Swito Lembu Sumber ingkang mapan wonten Tiudan Tulungagung lur sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gerih tenolang klopo abang ijo warnane saka bohong nyatane ora worong wong kang sombong langgang-langgang nggih suwun kula badhe pariwara sekawan kemawon ampun tekan talumpen lur tanggal 1 wulan 7 Bapak Lembu Sumber Bapak Swito ingkang mapan wonten desa Tiudan Tulungagung lur tanggalipun setunggal wulanipun wulan 7 mbok bilih tanggale 4 ing wulan sami kula suwun sedaya rawuh
wonten danipun Kang Mas Suryono Gondrong ingkang mapan wonten Desa Kedungwaru, Kecamatan Kedungwaru, Kabupaten Tulungagung niki ingkang kagungan Depot Sawunggaling. Mbok pilih tanggal 16 bulan Agustus malam 17 kula suwun sedaya tirakatan wonten pepunden kula Bapak Tarmuji Kapal ingkang mapan wonten Bono Ngipik Pakel Tulungagung niki tanggalipun 16 malam 17 wulanipun wulan Agustus. Mbok pilih tanggal 24 ing wulan Agustus Ibu Rusmini ingkang mapan wonten Desa Kepuh Boyolulungu Tulungagung. Mbok pilih tanggal 4 wulan Desember niki pepunden kula Bawa Karji ingkang mapan wonten Desa Timaan Kampak Trenggalek. Monggo Pak Jarek. Ndak nggih. Nyuwun sewu dulur menika nglajengaken wara-wara khusus ingkang badhe kagungan kersa. Tanggalipun 1 wulanipun wulan Juli. Bapak Suwito Ibu Sriwanti bakul sapi. Tiudan Gundang. Tanggal 4 Kang Mas Suryono Gondrong Kedungwaru Tulungagung menika kagungan warung Sawunggaling depan Rumah Sakit Umum Tulungagung. Tanggal 6 malam 7 Bapak Surat Sumberagung Rejo Tangan 7 Bapak Suparni Geladik Pakel Watu 5 Trenggalek. 8 Kang Mas Kasidioke Punden Sari Gandu Sari Trenggalek. Tanggal 9 menika acaranipun bersih desa wonten Sumberagung Rejo Tangan Tulungagung. Tanggal 9 wulanipun wulan Agustus Bapak Kuat bakul sapi Bindo Tugu Ranti Blitar. 15 Bapak Jiani Buyahmi Waranggono Kersian Tanggung Gundung. 16 Bapak Tarmuji Kapal Ngipik Bono Boyo Langu. 18 Bapak Pranoto mantan Sekdes Pinjor Pager Wojo. 19 Tayub wonten kalih dulur monggo siang rawuh dateng Bapak Mukarji Keling Watu Agung Watu 5 Trenggalek. Dalunipun dateng Kang Mas Sumarji Kancil Kaliwungu Kersian Tanggung Gunung. 20 Bapak Sukayan Keling Watu Agung Watu 5 Trenggalek. 23 Bapak Sunyoto utawi Kang Mas Dadang Petel Puser Sumber Dadap Bujang Laban. 24 Ibu Rusmini Kapirahayu Kepuh Boyo Langu. Tanggal 2 bulan 9 Kang Mas Katianto Nyawangan Sendang. Tanggal 9 bulan 9 Bapak Mulyono mantan Kades Sito Mulyo Pagerwojo. Tanggal 2 Oktober Bapak Suwondo Samar Pagerwojo. Tanggal 3 Bapak Subani Sirot Gandong Tulungagung. 21 Bapak Suyarsno utawi Kang Mas Gayas Kojor Kemah Harjo Trenggalek. 20 Bapak Sukayan Keling Watu Agung Watu 5. Tanggal 4 Desember Bapak Karji menika putranipun Kang Mas Galih Wiyono Timahan Trenggalek. 17 Bapak Prayitno Pelem Watu 5 Trenggalek. Niki Kang nomor kalih dulur. Demi kesainan para pandemenangan Santayub khususipun ingkang rawuh wonten mriki.
niki terkadang sok ndadosaken mis, sok ndadekaken kelesak-kelesik wonten ngandhape sorterop sing akhiripun boten sae mungguhne bebrayan awake dhewe rit bermasyarakat wonten ngandhape sorterop. Sapindah nyuwun sewu dulur, kula tetep boten waleh-waleh khususipun dumateng para pandhemenangan Besantayub misalipun niki nyuwun sewu sepindah malih. Katakanlah Bapak Suwito menika badhe tayuban tanggal 1 wulan 7. Mungkin sing dipercados pados Waranggana Ibu Rusmini utawi Waranggana sanesipun. Niki menawi Bapak Suwito ingkang kagungan kersa nanggali piyambak niki tulung tetep berkoordinasi kalian Ibu Rusmini utawi Kang Mas Gaguk supados napa begitu piyantunipun mlebet teng ngandhape terop niki terkadang Bu Gaguk niki sok ngomong, lho kae wong aku ora rumangsa nanggali kok teko kene sing nanggali sapa. Niki sok ndadekne mis, sok ndadekne kelesak-kelesik mila saking menika nyuwun sewu. Menawi badhe kagungan kersa niki menawi nanggali piyambak niki tetep berkoordinasi kalian singkang sampun dipasrai. Niki ingkang nomor kalih niki kula tetep mboten waleh-waleh, kula wis yakin lek Kang Mas Talim niki sesepuhe Tayub, tokoh Tayub wonten tlatah desa Kecamatan Tanggung Gunung termasuk Kang Mas Katiman KTP. Mila mbok dikaya ngapa tamune tetep rame. Pancene napa dulur Tayub buwan hukumipun wajib dipun wangsulaken. Tanggal 7 malam 8 Agustus Bapak Asim niki kembangan kersikan Tanggung Gunung niki nggih wong lami. Riyen nggih nate tayuban kula nggih mesti kenek kalih ngeten-ngeten niki suwun monggo tayub dipun lajengaken. Monggo. Monggo menika pundutanipun Bapak Maksum Gloco ingkang pedalem wonten ing desa sini. Usahanipun mebel komplit kondang ugi campur sari. Usahane Pak Maksum
kon nunggu ngenteni balimu tak rewangi buruh mikul kayu kowe mulih malah nglarani ati ora gawa duit malah gawa bayi anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa njero kelingan janjimu semono omah gedhe wis arep rubuh piye aku ora neteske elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh monggo nggih promosinipun Pak Sukaji Guwalawa Watu Lima para warga iki lho padha mirengna promosine Pak Sukaji Guwalawa usahane toko wis matani pupuke rondape mutiara uga ana monggo monggo ingkang ngosake tindak mawon Pak Sukaji Guwalawa
jiwa